Kanjeng nuwun sewu sampurasun kula nuwun derek langkung dulur Legowo Putra Hanya sangat tawek hati sawek goeng diri praptaning dening Warmadang Putra wonten ing sanggar pangriyasan sebut wonten ing papan panggernagung kadirep jumlek gur pedhot Kyai Samandunan kang dipun asta dening Risan Popo Legowo Putra iki lho medalipun Punakawan Legowo Putra ayo Mbah lek mlaku sing alon-alon Mbah momong jarane Mbah ayo Mbah sing hati-hati di sawang arep alon-alon penting kelakon Mbah gremet-gremet watone selamat hati-hati toh Mbah hati-hati alon-alon Mbah kepang selanjutnya Mbah Eno sapa iki sing metu Mak kuwi nolak gareng kok nolak gareng ya Mbah Kenceng. Mbah Kenceng. Mbah. Kok kaya Mbah Kenceng to lek tak delok mlakune iki. Lah iya. Sugeng siang, Mbah. Sugeng siang. Niki napa leres Mbah Kenceng? Oke. Oh, tapak tilase. Mas Roy.
Masa wae. Mas Rai teng kidul mriku lho. Iya sing duwe Lobak mojok ngulon. Legawa Putra. Nggih. Yang menika nadaripun napa, Mbah? Kok awan-awan kok punakawane pun ditokne. Iki mau to. Nggih. Adare to. Nggih. Apa, Mbak? Apa iku mau? Oh, wis ora go catetan wis tuwek mripate ora iso maca. Apa nek iki? Ya. Anake wong. Heeh. Takon apa, Mbak? Dari apa, Mbak? Tasyakuran. Oh, tasakuran miras Miras. hari raya to. Nggih. Oh, Nduk. Bapakmu ceng iki mau angon jaran. Angon jaran. Kabeh 144. 144. Heeh. Yuh, Ya. lah sing barep niku mau sapa? Niku sinten namine? Kuwi ngono Semar Agi. Semar Age. Semar Age. Oh, jeneng Kaya anyar. sepeda Mbak. motor itu, Mbah. Oh, jeneng anyar kayak Semar Age. Oh, iya sing diarani Semar Agi iki. Ya sing nomor loro, Mbak. Sing nomor loro. Iki to. Jenenge sapa? Truk ngono lho. Heeh. Jenengmu sapa, Hung? Saurono. Taurana ya. Jenenge sapa to? Aku wis maca ngono ki lek ra apal lek aro rupane. Iya, Trahya Legawa kuwi piyantone bagus-bagus. Iki Macak apa wae iki lho, paes apa wae iki lho panggamang klingi. Soale apa ki? Legawa. Legawa niki Petruk napa gareng to? Hah? Petruk napa gareng? Iki to. Gareng lak makune kencik to. Sing kencik iki Petruk apa gareng? Oh, kuwi ya asamu ora tak ya. Nah, nek niki Mbak Yu, dalem. tugasku mau iki wangun jaran. Nggih. Aku arepe ana lagu sing penak to ya. Nyuwun lagu napa, Mbah? Lagu obor blarak. Obar blarak? Heeh, ben Oke. panas-panas. Oh ye, oh ye, oh ye. Tresnaku kok kaya obar blarak. Urupe kaya korek saged perak. Cintamu. Cintamu mas kok kaya abang biar mukti ninggal bojo ninggal manis-manis kawitane Petruk sigat Petruk manis Petruk sender ewe Iya, Gus gagah ngene. Timas kini tenanan jebul kuwi monggo anggep dolanan Tresnamu kok kaya obor blarak. Urupe kaya korek sake perak. Cintamu kok kaya obor blarak. Berbukti lali bojo ninggal anak. Manis-manis kawitane pancen manis samu barange bareng-bareng suwe-suwe pecla-pece senengane kok sakarepe dhewe. tresnamu kok kaya obar blarak.
blarang Urupe kaya gorek seket perak cintamu cintaku ayo kok kaya apa blarang ayo Mas Bagot doble warang bukti ninggal bojo lali anak manis-manis pipitane pancen manis samu barane tiwas-tiwas aku kedanan jepang kono golek silian loro cakep ora mbah hitungan cakep apa durung siji loro telu pitu loro kurang loro loro kaya iki langsung padha lagune ganti to Mbah lagune ganti ya Oh, ya ganti. dekno Mas dekno iya piye mbah kok hitung urung jangkep mbah dan niki sing tambah loro niki wae asmane sinten Mbah karo cuma cekel apa kuwi iku tok kenong Mbah sing mbok Iya. cekel sing dicekel ya mik iki lho mik Mbah iya bener Ya wong anek mentale kaya tak kira mik. Kok ya tutuke kenong. tamuni mosok ora titen to Heeh. Mbak Mayit. kok mayit to Sapa? Maya Walah ya Mbak Maya. dah ngono lho Tak kira Mbak Mayit kancane wong kulon kok. ditunggu Mbak Maya. dalem Heeh. Tugasku karek rong gadil ngetokke piantun sing ganteng-ganteng. sing bagus-bagus Heeh, ndereke pasukane kuwi lho, Punakawan. oh nggih Heeh, arepe sowan ning nggone Mas Pras. Mas Pras nggih niki nyuk dicaosi gending napa malih Mbah Iya, Mas Pras kan asli sono ageng, saiki alhamdulillah iso bangun gubuk dhewe, heeh. bubuk Amin. Amin. Bek menawa sok ben ditanggap, senajan ditanggap aku tok ra apa. Aku melu sapa to, Mbak? paket to mbah aku Kok melu sampean sapa to tok? Mbah Ya Sampeanmu. sampean ya melu kono ra apa-apa. Perudi gak tak nyusul ae moro-moro Perudi ki Gak ana lagu sing penak. apa nggih Moga ki piantune sing loro iki ganteng-ganteng lan bagus-bagus. ganteng Heeh. lagune apa mbah Lagune sing rada Yahud gaya modern. modern piye Pak? Ngono. Wis jaman iki mengikuti arahe jaman. oh ngono piye Pak lagune apa pas apa wis lali sliramu di sampo dek semono ngertelan karo aku Aku banget maroy. pancen wis suwe ora tau ketemu wis sak mestine lali aku Mas mumpung saiki
Debule bagus temenan ya, Mbak. Bagus tenan Oh, ya. bagus, gagah, gagah. Mbak Mai, Dalam. iki mau enek sing matur. Pripun? Legawa Putra kuwi jane saiki pimpinane sapa ngono lho. Oh, lah nggih kersane para warga mriki kalih para kru media sosial kersane Semerep. Legawa Putra tetep gone wong sugih waras. Nggih. Dipun pandegani kalian Mbak Pipit Royan Supardi alias SPD. SPD niku kepanjangane napa to Mbah jane? Supardi. Lah lek aku ndek wingi lho tak wahi SPD dintai wonge Mbah. Ora. Lah aku jarene SPD ki sampun manak pindho ya Mbah. Ora kuwi ngono no. Supardi. Wow. Dadi ki pimpinane Legawa Putra kuwi Pipit Royan SPD ya kuwi Supardi. Oh nggih. Ngono lho Yit. Piantune sing pundi to wong iki jane sing jenenge Mbak Pipit ki? Mbak Pipit ki ora gelem nek nang ngene iki mlebu gak ora gelem. Lah pripun, Mbak? Sedeng. Meko kuwi bahaya. Lho. Wonge cilik ra cilik, gedhi ya ora gedhi. Ngono lho. Mbak Maya, Nggih. wis matur nembah nuwun karo masyarakat sugih waras lan sak pitunggalan. Nggih. Matur nembah nuwun. Lah niki sapa Mbah? Iki. Heeh. Iki ngono yune anu kuwi lho, Madalena. Magdalena. Oh, bapak-bapak ya. Matane ya. Ah, dikondisikan. Ada Mbak. vitamin liwat kok mesti. Mesti Oh, gede aku ngono kuwi. Bapak Said. Dari bahasa itu tidak. Bapak Bah, Said. Angger enek rambute ngono pola. mesti mesem dhisik dhewe. Mbak Boleh Maya. nunggu. Dalam. Wis atur alhamdulillah acara niki muga-muga nganti pungkasan dipun paringi lancar sampun enten alangan setunggal punapa. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Lan ugi malih sing gadah hajat lan sak pitunggalane tetanggane lan sak kiwa tengene paringana seger kewarasan, lancar rezekine, gangsar rezekine anggonipun golek sandang pangan rino kelawan wengi Mbak Maya. Amin. Kabeh wae paringana panjang yuswa Allahumma. Amin. Bek menawa sok nek nanggap legawa, nek sajane ra kuat yo nanggap aku wae. Promosi awake dhewe. Wah, pun matur nembah nuwun monggo. Matur Mbak nuwun, Mbak. Dorje. Dumateng para kadang sutresna bedhe kakung dalah trikang sami dan rematan. Pasukan tari kuda kepang perang tanding Prabu Celeng Sregi merga kitari punakawan sampun jumeneng wonten ngarasa panjenengan. Menika ingkang gambaraken perang tandingipun prajurit saking Bantarangin ing sak menika kawastan dening para raga perang tanding kelawan panguwasa Gunung Kendeng Prabu Celeng Sregi. Ingkang rikala semanten ugi anunggal karep badhe boyong putri Kediri kang jejuluk dening Kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit menika kedadosan perang sekti Manghambara perang Bandawalapati. Ing wasana para tamtama waraga Legawa Putra Maksara wing baris. Bayak, siap.
ngayoko pinaka prajurit antarane prajurit Prabu Gono Sewadono ingkang nuju wonten keraton Gedhe Saper Balamar putri kedherek gedhe pusaran saka langit minangka mandhaping srana patem Waya Praja dereng dangu wakili perlu mampah prajurit pantaran prajurit Prabu Gono Sewadono ana sak tengahing gunung Kendeng Kabegal ini sang pangwasa gunung Kendeng Prabu Jarang Sregi Jelek segi kang sang kerso panjaluk ambegal tindai prajurit pasar abadi prajurit Prabu Gono Sewadono ingkang rangsang pinangan tempe Prabu Gono Sewadono pikantuk kusumaning ayu Dewi Sangga Langit Kasusor namaku Siwa ini sang Prabu Jelek Geber Jebret tak kaya dibusi Parato pinangka prajurit pantaran prajurit Prabu Gono Sewadono ingkang kelawan sang pangwasa gunung Kendheng Prabu Jelek ora kula kados puji balik penuh langsane para putra kawula sakon colek bawa putra namung saged ngadraken sugeng pinarak sugeng kapirsani sumoga Sampanyana
lalir sumpah lan janjine yen dino tega gawe bojo lara ora nyono malah tambah padha donya wis pastine aku ninggalne sliramu ora pamit mergo supake atimu aku nelongso urip saben dinane aku saro malah urip kok sia-sia sapa nyono yen kene dadine awakmu lali sumpah lan janjine badanmu tega gawe bojo lara ora nyono malah tampil padha donya wong kasane aku ngerti karamu entuk ganti luwe ganti teko aku kaya rasakna biyen kae katon apa muga sadar malah karo sing kuwasa wis pastine aku ninggalne sliramu ora pamit mergo sumpake atimu kaya rasakno biyen kae katon apa muga sadar marang Kang Maha Kuwasa Lah, kau putra baik bro Sun puji pring pangeran sun puji pring pangeran kubikan dan putrasati kali saking sampi kolo pirbaik sampai sembilan ok wilahe kesekarek bawono lanjut ok wilahe kesekarek bawono lanjut dadak nyulungan manggon ereng-ereng kumol Lekowo putra badhe kaya kewajiban pun tambahi pangestu pun tambahi pangestu sun pabekati kuat obot tekan putih beluk kakarang seser bilu among sanak orang yang belum kau percaturan monggo putra sabete sikra anoto baris nyang wijiku
Putra. Cinta jeling wedok tomo Mretan kembangan ekbang putih mangkana jatuh pikun intan pikane rasa yati sepi asap boleh resapan sambon samang sane panggung bulan goyang ganyong lening Ana doke si manungko matenono manungkul apa dosane ungkul sasama aja ditindak yaiku bener kandhamu lali sumber ati wasa
Merdeka Pro Audio. Nggih. Dumateng para kadang sutris mau bedhe kakung dalah trikang sami dan rematan. Ing mriki sakderengipun pagelaran
kula lajengaken malih kawula badhe nyuwun panjenengan sami nyekseni menika anggenipun ngluwari ujar inggih punika saking keluarga Bapak Sulistiawan Win Ibu Joyce Winarati. Tidak malih kawula badhe nyuwun panjenengan sami nyekseni anggenipun ngluwari ujar menika saking keluarga Bapak Sulistiawan Win Ibu Joyce Winarati. Mereka mbok pilih tasyakuran utawi ngluwarin adaripun sampun kelaksanan keluarga Bapak Sulistiawan badhe angggelaraken utawi nanggap jaranan Legawa Putra. Mriko sampun kelaksanan ujaripun saking keluarga Bapak Sulistiawan ugi kasusen dening kaki danjang Nyai Danyang Ibu Bumi Bopo Akoso badhe dipun luwaraken ujaripun keluarga Bapak Sulistiawan. Mugi-mugi kinabulan napa dados panyunanipun ugi slamet saking ngersane Allah. Kagem bacaan bismillah luar kajatipun keluarga Bapak Sulistiawan. Bismillahirrahmanirrahim. Luar. Sampun katur adicara kepantuwaran menika saking Bapak Sulistiawan keluarga. Mugi-mugi tansah wilujeng rahayu kalis saking sabikala ugi dipun paringi rezeki lancar berkah barokah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Legawa Putra. Legawa Putra.
bojo ayu amit lunga tan saya abot sanggane nyawang anak cilik ditinggal ibune di Arab baline bisa kumpul maneh kaya ngene nanging nasibe kang paradi kinarise pancen beda bojo sing maune tresno kepecet Ponorogo neng pengadilan sidang ping 9 banjur pegatan urip rena-rena critane ora nyambung sapa sira yen pancen lagi dicoba sugih bondo salah ubet ilang ostra kaya cerita uripe kang parati ludaya langite mendung sugih waras rasa suwung tambah longso bojo lemu amit lunga tanah saya abot sanggane nyawang anak cilik ditinggal ibune di Arab baline bisa kumpul maneh kaya ngene nanging nasibe kang paradi kinarise saya beda bojo sing maune tresno kapencet wong Ponorogo ing pengadilan sidang ping 9 banjur pegatan urip rena-rena critane ora nyambung sapa sira yen pancen lagi dicoba sugih bondo salah ubet ilang musra kaya cerita uripe kang parati ludaya langite mendung sugih waras rasa suwung tambah longso bojo lemu amit lunga tan saya abot sanggane nyawang anak cilik ditinggal ibune di Arab baline bisa kumpul maneh kaya biyene nanging nasibe kapardi kinarise saya beda bojo sing maune tresno kepencet Ponorogo neng pengadilan sidang ping 9 banjur pegatan
cinta padamu. Tapi di hati hanya terpaku Putra. karena kau kini telah berdua. Kau yang berdua, diriku yang merana. Cintaku kini terisolasi. Siang malam kau selalu di hati. Tidur pun aku tak bisa nyenyak karena teringat terbayang di mata. Sampai kapan ku harus begini? Tak berdaya hatiku merana. Diriku ingin bersamanya. Cintaku tak mungkin berubah. Lakowo Putra. Gelang tresnaku anglayang koyo abure doro sebasar sasar jagat ini deran kembang asih pepasian tanpa wates kanggung sembarno kalangan. Aku ngerti sejati tresno iki koyo merak mabur ono awang-awang saka gayane asmara gunung geni lan
ngerti sejatine tresno iki kaya merak mabur ana awan-awan saka dayane asmara gunung geni lan samudra tanpa wates kanggo manunggal tresno arep mati bali tangi surama kugasamaku kata nangis tresnamu pranyata ora ana sing nangis arep mati bali saka dayane asmara gunung geni lan samudra dudu wates kanggo manunggale tresno Laksawa putra. sikat tresnaku sing tulus wa anggep ana artine apa mergo tresno kuwi wis ana liyane biyen kowe janji ora bakal ninggalke aku nanging nyatane kuwi mung janji semu apa eling yen kowe ngucap janji bakal urip bareng ati tumekan ning pati
apa mergo tresno kuwi wis ana liyane yen kuwi janji ora bakal ninggalke aku nanging nyatane kuwi mung janji semu apa ora eling piye kowe ngucap janji bakal bareng nganti tumeran ning pati aku wis percaya marang sliramu bagus jebulane kowe teko ninggal aku pengen dadi kelip-kelip lintang saya bisa ngancani saben wengimu nanging aku sadar aku wong lampune lilin sing kobang apit kena silire umpama sliramu ngerti rasa atiku iki kaya ngapa larane dadi bojo simpanan tenane aku nangis kaya ora lilo nanging kepiye maneh aku kepancet tresno Sojo nongso tungak-tungakno tujuku lilo wis ojo
bojoku lilo Kripto awakku dadi bojoku senang juga Aku kepengin dadi cahayane rembulan sing iso madangi batenge atimu nanging aku sadar aku mung lampune lilin sing mopangake kasilire umpama sliramu ngerti rasa atiku iki kaya ngapa larane dadi bojo simpanan tenane aku nangis kaya ralilo nanging kepiye maneh aku wis kadung tresno wis ojo ngarasula Rasulullah wis ojo nalangsa Alonso dong-dongano bojoku lila wis aja Rasulullah wis aja nalongso dongakno bojoku lilo trimo awakku dadi bojoku senang juga aku kepengin dadi kelip-kelip lintang sing bisa ngancani saben wengimu nanging
Alat bawa putra Boy, bro. panggasae Yo